Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder, berkah dalem Gusti sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya pitados bilih sedaya karsa dalem menika kamot kawilujengan. Gusti ngersakake sedaya titah dalem lan tiang-tiang sing tinarbuka dumateng panjenengane astu nampi kawilujengan bagas kasarasan kesehatan lan pangayoman. Lumantar Gusti Yesus ingkang makarya mider-mider ing padukuhan lan kita-kita asung kawilujengan lan kabar kabungahan tumrap tiang-tiang sing wantun nampi panjenengane. Wonten ing pundi papan yen tiang menika estu pitados lan nyuwun dumateng Gusti, Gusti boten bakal nolak. Waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng kula panjenengan sami. Kados pundi rikala Gusti Yesus nembe mider-mider wonten ing kita-kita lan padekahan wonten tiang lepra sing pinanggih wonten ing margi lan nyuwun supados dipun warasaken, lan pranyata Gusti nggih boten nolak. Gusti asung kasarasan. Temtu kemawon ingkang dipun kersakaken Gusti sedaya miterat karsa dalem, lan menapa ingkang dipun suwun dening tiang lepra saged dados conto tulodo tumraping kula panjenengan anggenipun nyuwun ing ngarsa dalem Gusti. Yen awake dhewe nyuwun menika boten ateges meksa Gusti, ning rikala kula panjenengan nyuwun ing ngarsa dalem lumantar sembayangan nggih tetep adhedhasar karsa dalem Gusti piyambak. Yen mekaten kula panjenengan nggih lajeng ngakeni bilih awake dhewe menika ya dikuasani dening Gusti. Aja malah awake dhewe nek pas sembayang kaya-kaya kepengin tanpa sadar nguasani Gusti. Gusti kula nyuwun supados anak kula lulus sekolah. Tembunge ngoten niku. Ning rikala dilalah amit-amit nggih putrane terus ora lulus. Awake dhewe kepriye? Nyalahke Gusti. Gusti pranyata mboten tresna karo aku. Gusti pranyata ora nyembadani apa sing dadi panyuwunku. Padahal kenyataane mbok menawa putrane awake dhewe ora gelem sinau, anggone sekolah malah mung dolanan HP utawa ora gelem ngrungokke pelajaran, saengga pas ujian terus ora iso nggarap ya ampun nyalahke Gusti. Le ora lulus ora merga Gusti sing ngersake, ning merga salahe anake dhewe. Gara-gara awake dhewe nyuwun supados putrane awake dhewe lulus, ning kok Gusti ora nyembadani awake dhewe langsung nyalahke Gusti. Termasuk ing babakan-babakan sanes, Gusti mbok kula nyuwun tulung dipun biyantu anggenipun nyaur utang. Menika nggih panyuwunan, ning rikala awake dhewe pranyata anggone nyaur utang menika rekoso banget, gali lubang tutup lubang, terus kejiret maneka warni utang, terus nyalahke Gusti, terus wegah ning gereja, terus wegah sembayang. Padahal nek ditelesih-telesih ya merga salahe awake dhewe sing ora iso ngatur kebutuhan, sing ora gelem ngatur kanthi wicaksana duit sing awake dhewe hasilake. Nah menika kenyataan-kenyataan sing kalampah ana ing uripe awake dhewe. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis.
konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabdo dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabika kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwana kawula mawi ra ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Lukas bab gangsal ayat 12 ngantos dumugi 16. Nalika samono Gusti Yesus ana ing sawijining kutha lan kepanggih karo wong sing badane sakujur kebak lepra. Bareng weruh Gusti banjur sungkem ing lemah lan ngasih-asih. Gusti, menawi karsa Gusti saged damel resik kula. Gusti nuli ngatungake astane ngepok wong mau karo ngandika, "Iya, aku gelem, resika." Saknalika leprane ilang, Gusti manti-manti pangandika dalem, "Caosna priksa awakmu marang imam lan caosa kurban marga anggonmu wis resik manut dawuhe Nabi Musa minangka paseksen." Lan suring asma dalem saya sumebar lan akeh banget wong sing padha ndridir sowan ngrungokake piwulang dalem lan nyuwun diwarasake lelarane. Nanging Gusti saben-saben sumingkir menyang papan sepi perlu sembayang. Makaten sabdo dalem Gusti. Suwawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, cariyos bab warase salah setunggal tiang lepra sing nyuwun ing ngarsa dalem Gusti saged dados kaca benggala tumraping kula panjenengan anggenipun nyuwun ing ngarsa dalem. Tiang lepra kala wau anggenipun nyuwun adhedhasar karsa dalem Gusti piyambak, boten model meksa Gusti. Gusti, menawi karsa Gusti saged damel resik kula. Menika tetembungan ingkang dipun pigunakaken tiang lepra anggenipun nyuwun ing ngarsa dalem. Tiang lepra kala wau kula kinten estu sadar bilih panyuwunanipun nggih gumantung karsa dalem Gusti piyambak. Arep diresiki apa ora, arep diwarasake apa ora, pasrah marang karsa dalem Gusti. Lan rikala Gusti ngendika, "Iya, aku gelem, resika." Gusti nanggapi kanthi pitedah bilih panjenengane karsa paring resik. Saged ugi Gusti anggenipun ngendika, "Aku ra gelem." Ning nggih temtu kula panjenengan yakin Gusti ora bakal ngoten niku, nolak panyuwunane awake dhewe. Mila tumraping kula panjenengan sami, karsa dalem Gusti menika kedah dados landhesan anggenipun bangun iman awake dhewe jejering abdi menika ya namung nindakake karsa dalem Gusti. Mila yen sembayang ya nyuwun supados Gusti kersa maringaken berkah marang awake dhewe lan temtu berkah sing pancen awake dhewe butuhake. Kados tiang lepra kala wau butuhe menika resik nggih menika sing dipun suwun. Mila kula panjenengan anggenipun gesang menika menapa sing sejatine kula panjenengan butuhake nggih kedah kula panjenengan sadari kadangkala awake dhewe nyuwun marang Gusti bab-bab sing sejatine ora dadi pokok panyuwunane awake dhewe. Gusti, kula nyuwun supados ing sak margi-margi kula saged wilujeng Gusti tansah ngayomi. Umpamane mekaten panyuwunane awake dhewe ning
neng dalan le numpak motor le numpak mobil kuwi yak-yakan, ora manut aturan, ora nganggo helm umpamane. Mbok awake dhewe nyuwun kawilujengan ya bahaya. Merga apa? Mboten Gusti ora karsa ngayomi, ning merga awake dhewe sing gawe bahaya. Numpak wit motor nganggo helm neng dalan lak ya bahaya. Nek tiba menika sing kedah kula panjenengan limbang-limbang. Pinuji Allah sak menika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.